Aku juang loro rasa rebutan. Aja do rebutan aku to aja. Wah. Mak peng. Piye? Ning ngono ki piye? Piye? Milih sing ngendi sing kiwa medene? Piye? Kuwi dua model lho, sih. Ah iya. Sing siji lemu, to, seger sing siji nek arep padha karo ngepek triplek ya iki. Kadake triplek ra apa-apa. Nek resik ngene iki ora triplek. Gavalum. Mosok ngene iki triplek model tercantik sahabat raya. Aduh, lah kok malah kaya sing ning pasar. Suara dis remuk tanpa kalau waging ser nuwun sewu Mbak, sampun gantos adegan. Tobat makler aku. Kok sama? Peran ora penting kok nganti keturun. Iya, ya ora apa-apa ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun sowan meneh neng Ketingan, no. Iya. Sasine Desember pendak-pendak sowan menyang Ketingan ya acara merti dusun Ketingan ya ngatur nuwun kagem para buduka bapak-bapak panitia sing wis percaya karo awake dhewe ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan ora ana atur ing wajib ndak aturake kejaba mung muga-muga adat budaya ingkang kaya mengkene iki isih dicekel dening para warga Ketingan wiwit sesuk-esuk nganti sak teruse ya nak ya merga iki ora kok perkara bab sing kepiye-kepiye ning perkara bab nggone cara nglestarekake cara para nenek moyange awake dhewe leluhur awake dhewe nggone ngaturake panuwun marang Gusti ya ingkang wis paring wulu wektu bumi wujud apa wae sing iso dadi sarana pangupa boga tumraping ya kuwi para kadang pepundhenku sing padha lenggah ning Ketingan kene ya pancen ngono ya Mak iya. Muga-muga sesuk sak rampunge adicara iki tansah pinayunganing kawidadan ing sambikala. Ya pancen bener. Iya. Ayo di aturke dhisik iki mau bapak-bapak panitia wis weling karo awake dhewe yen Ibu Wakil Bupati Ibu Haja Muslimatun kepareng rawuh ya diaturi paring pangandikan ana ning jroning limbukan kene no. Ya sadurunge padha tetembangan suka-suka parisuka. Iya pancen ngono. Mangga Ibu Muslimatun katuran tindak wonten ing panggung paring wewarah sekedhik kagem para warga Ketingan mriki. Monggo turuk.
wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mugi kasugengan kawilujengan saha karaharjan tansah kajiwa lan kasarira tumrap panjenengan kula sami. Dumateng ngarsanipun para sesepuh, pinisepuh, haji sepuh, para pepundhen ingkang saestu dhat kinabekten, dumateng ngarsanipun para pemerhati budaya ingkang minulya, dumateng ngarsanipun anggota DPRD Kabupaten Sleman saking fraksi Nasdem, Ibu Esmi Sutarti saha Bapak lan Kang Putra. Dumateng ngarsanipun pangarsanipun Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Mlati, Bapak Camat utawi ingkang amakili, Bapak Komandan Koramil, Bapak Kapolsek, Bapak-bapak kepala desa wonten ing wewengkon Mlati menika rawuh Pak ingkang Hamengkugati, Bapak Kepala Desa Tirtoadi, Tlaga-Adi, Sendangadi, mbok pilih PLT nipun Desa Sinduadi, Bapak Kepala Desa Sumberadi utawi ingkang amakili, sedaya perangkat desa, Desa Tirtoadi, lembaga desa, BPD, LPMD, PKK, Karang Taruna, Bapak Ibu Dukuh langkung-langkung, Ibu Dukuh Ketingan ingkang Hamengkugati dalu menika, saha panitia, Bapak Ibu Ketua RW, Ketua RT, tokoh masyarakat, lajeng Ki Dalang, Ki Seno, Nugroho saha sedaya pangrawit lan waranggonanipun, bintang tamu Mbak Elisa, bintang tamu atau sudah jadi satu dengan warga Laras, Ki Sehono, napa Wedang Rundi, alhamdulillah. Kula asring sareng kalian Ki Sehono yen wonten Wedang Rundi nggih Ki Sehono. Bapak Ibu sedaya kemawon para rawuh kalebet PWKS, kula mboten matur setunggal-setunggalipun kuatah saking pundi-pundi kemawon. Sedaya ingkang dipun mulyakaken Gusti ingkang murbeng dumadi. Monggo kula dherekaken ngunjukaken puja puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi, awit kathah kanugrahanipun pramila ing dalu menika kita saged kempal manunggal wonten ing dalemipun Ibu Dukuh Ketingan menika kanthi wilujeng boten manggih alangan setunggal menapa. Saklajengipun kula atas nama pribadi lan pemerintah Kabupaten Sleman nderek mangayu bagya merti dusun Ketingan ingkang saben taun ajeg dipun wontenaken lan menika kula kinten puncak reroncening adicara merti dusun ingkang kula kinten sampun dipun wontenaken pinten-pinten wekdal, pinten-pinten werni, sedaya menika kagem nguri-uri kabudayan adiluhung. Ki Seno mandhar saben taun rawuh wonten mriki nggih Ki Seno. Nggih. Kala mben kula ugi kaping-kaping nderekaken Ki Seno ngaturi sugeng rawuh. Alhamdulillah kasunyatanipun saben taun menika dipun wontenaken menika mahanani warga Ketingan minggahipun Tirtoadi Kecamatan Mlati ingkang murakapi sedaya wilayah Kabupaten Sleman tambah adem ayem tentrem sami-sami anggenipun anjagi kabudayan adiluhung ngrungkepi bumi Nuswantara Ngayogyakarta Hadiningrat.
Daerah Istimewa Yogyakarta ingkang saestu istimewa. Menika ugi laras kalian visinipun Kabupaten Sleman ingkang badhe mujudaken masyarakat ingkang langkung sejahtera, mandiri lan berbudaya. Lah dados menika wujudipun anggen kita badhe menapa mencapai cita-cita iki kudu ajar karo Kisena basa Jawa. Nggih, matur sembah nuwun kula kala wau sampun derek wiwitan Kisena. Nggih. Kasunyatanipun mila ing kadosipun ingkang dipun ngendikaaken kala wau dagelan-dagelan namung saestu kebak tuntunan, tontonan lan tatanan. Boten wonten setunggal kalimat kemawon ingkang boten wonten tutunan, tatanan lan tontonanipun. Katitik sedaya sami sumringah wong boten wonten ingkang ngantuk kok wayangipun malah ngantuk nggih mboten nika kala wau. Kamangka menika ingkang rawuh sedaya boten wonten ingkang ngantuk sedaya sami ngatosaken. Kula mboten saged matur kathah Bapak Ibu sampun dalu menika sampun meh jam 12 mangke limbukanipun supados saged panjang gara-garanipun ugi boten kepotong paripurna ngantos enjang lan kula suwun Bapak Ibu tetep mirsani ngantos paripurna dipun raosaken menapa ingkang dipun ngendikaaken benjangipun dicakaken wonten ing bebrayan wonten pasamuan wonten pundi kemawon insyaallah menika yen dipun cakaken tentu sae kedadosanipun. Mbok bilih ngaten matur sembah nuwun sugeng rawuh malih mangke Kisena wonten Ketingan lan wonten wewengkon Kabupaten Sleman sanesipun. Matur sembah nuwun. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Duduk. Wis paripurna pengendikane Ibu Bupati Wakil Bupati no ya Ibu Haja Muslimatun ya ayo iki nawala akeh banget ning sadurunge masih ana kon supaya jumeneng sik ya mangga Mas monggo masih ana saking wedang ronde se ana monggo jumeneng masih ana monggo jumeneng ya wah ayo nek sing urung tau padha prisa iki kulino ning wedang ronde bakul wedang ronde ora ning dagelan wedang ronde nggon nanti kae TV apa kae? Adi TV Mas. Waduh. Adi TV Mas. Matur sembah nuwun biyaine kaya ngene. Wah, lah iki le ndagel iki wis cocak jaman ra enak kono. Iya. Wiwit aku urung iso mayang wis nabuhi masih ana ndagel nang ndi-ndi. Oh iya. Seprene nganti ya ra enak. Seprene nganti ra enak pripun? Lah riyen jaman ra enak. Ya saya suwe saya sepuh arep enak saka ngendi. Ya kudu gliak-gliak. Nggih. Nggih, matur nuwun sanget. Kadhawuhan sowan wonten ing Ketingan menika wonten ing adicara merti bumi nggih. Merti dusun. Nggih, merti dusun. Nggih, mugi-mugi para bapak ibu ingkang lenggah wonten mriki lan masyarakat mriki menapa ingkang pun gayuh sageta ing kasembadan. Amin. Sing dijaluk panjen ngono. Aji. Mugi-mugi menika merti dusun menika sesuk do turun karo anak putu.
Amin. Diteruske. Amin. Lah iya, Nggih. mergo niki ya tata cara adat budayane wong Jawa. Nggih. Luwih-luwih mbiyen para piyai Jawa ki mayoritas padha ulah tekanen mula terus nganti ana adat budaya merti bumi menika masih ana. Nggih, nandur wit-witan tanduran nggih. Ya ora mung nandur wit-witan tok, sing wigati kan pari menika kan dadi pangane wong Jawa. Ya. Senajan mundur ning ya urip nggih ta. Napa? Senajan le nandur mundur ya urip nggih. Lah iya ora ana wong nandur pari kok maju itu nek mosak masik. Nggih. Iya. Menika kathah nawala, ya mengko men iso dikancani ibu-ibu waranggana ya Mak. Iya. Inggih sepisan nderek mangayu bagya merti bumi Desa Ketingan. Mugi masyarakatipun tansah pinaringan wilujeng gemah ripah loh jinawi. Nyuwun sekar lali janjine oleh Mbak Elisa dan Mbak Tatin saking Ibu Hajah Ismi Sutarti SH DPRD Kabupaten Sleman. Ya matur sembah nuwun. Saking Bapak Sutarjo Kades Telaga Adi. Oh iya, dek mben lagi bareng undang. Iya. Nyuwun liwung kagem masyarakat Ketingan. Ya. Warung makan live musik spesial bebek, ayam goreng, langen bujono. Ketingan tempat nyaman, suasana santai. Nyuwun lagu 1001. Iya. Murah banget no. Iya. Kalah karo 1003. Heeh. Aluman. Saking Mas Seno Ketingan. Ya, wah iki ketua panitiane jenenge padha. Aku saiki tambah Bambang. Iya. Nyuwun liwung kagem masyarakat Ketingan ingkang nyekar Bu Prastiwi. Ya, diaturake. Sugeng dalu Mbak Limbo. Kula Raihan saking Demak. Badhe nyuwun tembang kadung tresna. Ing nyekar Mbak Ana Pertiwi, matur sembah nuwun. Ya. Ditambah meneh. Wah, jan akeh bengi iki no. Ya. Tur wiwitane mau ya ibu-ibu wis panem bromo apik banget nganti jam 10 lagi iso wiwit. Ya. Dari Ibu Sriwata. Mantan RT 03 minta lagu Gubuk Asmara. Mbak Tatin dibawani matur suwun Sriwata. Ya. Ya, diaturke mbaka siji. Ya, men dikancani Mas Yono. Ya. Ya niki wau nggih wonten anu Mas. Napa? Para kadang-kadang penggemar Kiseno saking Mbaka menika nggih. Wah rawuh sedaya menika. Candi Mbaka. Mbaka Mas. Nggih. Lah ya Candi Mbaka. Nggih, pun. Heeh. Nggih menika saking mebel Cahya Jati nggih teka. Oh, nggih. Simoban nggih teka. Nggih. Simo eban tenan glinding kula. Terus nyuwune lagu napa? Mboten nyuwun kita. Lho kok dadak domongke iki piye kok ora nyuwun? Nun, lah namung ngoten sajake ya ora ana apa-apane kok. Ya wis kudu ditampa ora Lah nggih to apa-apa. ngoten Ya. menika pun. Gelem rawuh ki wis suatu apresiasi. Ngregengaken Ya. nggih. Matur suwun. Ya diwiwiti ya. Engko ndak wektune saya ngoyak wong wiwite wis kewengen iki mau no. Saiki wis jam 12. Oh iya. Jam 12 ki engko ketoke ranggo gara-gara iki. Oh nggih Mas 7:30 mangke. Nggih gara-garane 7:30. Piye? Gara-gara 7:30 Mas. Oh 7:30 sing arep ngayahi gara-gara sapa? Nun, Aku tenan aku wis mulih 7:30 ki ya. ampun mangke kula. Kowe? Nggih gara-gara ning omah. Ya wis. Tak kira nek gara-gara nang kene. Mboten Ya. Mas nggih. Ayo Mbak Ana Pertiwi jumeneng Mbak. Ya, iki ana sing ngersake saka Demak adoh-adoh. Wah, Nyuwun. rawuh. Oh iya nika Mas Rehan saking Demak. Oh iya. Matur suwun. Nyuwun kadung tresna. Iya. Diaturake ya. Jajal urung tau ketemu karo Mbah Sehono ta? Dereng. Nah, dun tepungan sik. Nek rasa ditemokke keruwesan bae. Rasa ditemokke piye? Tegese iki ya wis ora aku wis tuwa kok. Maksudnya ditemokke dadeke manten karo kowe no. Wah ampun. Atene kowe sing nginu. Hah? Angge golek inu kula. Kene, Nduk. Nggih. Rasah wedi-wedi iki Pak De apa Simbah? Simbah. Mbahmu dhewe. Kene gendong Simbah. Nguru Lah karo putu rak ya gemati to ya. Lah iya. Hana Pertiwi. Nggih. Nggih. Kok kur gak nggih? Ajake gelem iki.
Enggak kisah gak gelem-gelem napuk wong. Mboten nek gelem nembang ngoten lho. Lah iya. Aduh. Lho nenan to ngetke aku terus to. Gek ngetke kok ya nganggo mripat ngono lho. Akon nganggo apa? Rene tak ngetke nganggo dengkul gelem apa? Mboten Mas. Biasane kan nek jatuh cinta itu pakai hati tuh Mas. Iya. Ini pakai mata. Oh iya ya pertama saka matase. Iya, tapi saya tabah kok. Tabah? Tabah. Yakin? Tabah menjalani tampian. Omongane gelayaran tekan ndi. Nggih, Mas. Nggih. Ya mangga Mbak Ti, kadung tresna. Kadung tresna. Ya. Sinawang datan bosani Ya kaya ngene sengara mboseni kok. Dan iki. Untune we gingsul ya. Padha aku, Mas. Apa? Padha aku. Aku gingsul kaya ngono. Lah tak copot, Mas. Wah, gingsul dicopot. Ah, kaya buta ya. Nana nyawang wong bagus alaman Ora penak dhewe aku nek dialem ngono kuwi aku. Bagus ya bagus nek rasa diomong-omongke. Aku ki wong iki tak delik-delikke kok. Niku astane kok utak-utik Eh? napa ya? Tangan kok. Kok ya ngemat-matin lho. Kok tangane utak-utik to? ya ora apa-apa ya. Raden. Simbah ya berusaha kok ya. Nakal tangane Simbah. Pokoke nggo berusaha supaya sukses. rakosa tak lakonane Nana angger aku bisa nyawang wong bagus lambene abang ya tepo-tepo to ya Wi ora. Kowe ngomongne lambene kok karo ndelokke Sehana. Wong bagus kok tuh nglambek-nglambekke. Ta apa? Nena mati aku wis purun angger tresnaku mbok tampa Ora omonge mesti tak tampa nek kok ngene kok ora. Engko nek wis bar nembang kowe njaluk ajar. Mas Seana iki mbiyen sekolahe jurusan tari, ning kok menggok tekan nggon dagelan. Iya. Kowe nek kon nari pinter aja jamak-jamak. Oh iya ya. Heeh. Upama kowe sesuk piye karon se, kowe iki ngejako Sehana kuwi. Iya. Ora mafiton ra. Apa? Emapiton. Emapiton. Nggo ngapa? Ben sehat Anjoget Ha iya. Ya monggo. Nah, nene, ya. Lamat wis katon tejane yen
Mendapat apa kuwi mau wasi? Cincin. Oh, lah ya sapek ora mau ya kudune si ana kuwi ya dikalungi dadung. Terus ditarik saka dhuwur. Ya. Kaya pedet, Mas. Lah iya lah wong kene entuk ali-ali dilebok. Aku lho kur kesikian kula jane ya nggawa arek ngenehi. Oh, sampean arep nganu ngekeki Mbak Tiwi ali-ali. Gelang. Wah, malah luwih gedhe. Nggih. Mbok dikeki saiki. Loro ning kuncine ilang e. Weh, Ketrek maksude. boten. Sembrono. Sinden. Nek Masimo kuwi lho mesti ngedepi Mbak Prastiwi terus. Ya ora apa-apa rek ya, penggemar kok ya. Penggemar tenan. Menika ugi. Oh iya sore mau uga penyanyi Pak Lurah. Ya. Paring dawuh tono nyawer 1 juta. Wah. Oh iya, sing 500 kanggo Wiyaga, sing 500 kanggo Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Ya nyuwun lagu Putra Nusantara karo Gelang Kalung. Ya. Gelang Kalung. Nggih. Iki sing arep nekar Putra Nusantara sapa? Ayo, iki karana Desak Yuta. Engko nek kurang ngomong aku, ayo. Ngomong aku kurangane pira? Sapa? Tatin apa? Tatin. Ya, Putra Nusantara. Ya. Lumayan, Tin. Lumayan kok. Tambah-tambah penghasilan. Iya. Putra Nusantara. Putra Nusantara. Ayo, jumeneng. Ya, alon-alon. Maju. Ayo. Maju kok. Anggep ora.
sak yuta ora maju. Sak yuta ngene sapa? Ayo tambah nebaske kambil. Ayo kulon progo wae kambil Mas murah-murah gitu. Ah iya. Ngapa tau roh kambile wong kulon progo apa piye? Ya ngerti to ya nek bab kambil ki. Ora kok ngandhake kambil aku urung tau ngerti lho nek kulon progo kambil kondang. Aku kurang dolan kok kowe. Lah piye? Desa-desa kae akeh kambil. Ning Ngapa? ana gantilane. Nek ngematke raine lho nek omongan ora usah ngematke ngendi-ngendi mripate. Aku ki ngalamun bayangke kambil. Lah terus maksud Kambil lho. lah iya. Ana gantilane nek kuwi. Heeh. Entetin. Apa? Aku ora duwe kambil lho. Tenane. Tenan. Cilik-cilik ora duwe. Ora. Wong aku kuwi dhewe ora duwe kok. Tekan duwe tekan. Ora. Aduh. Jeruk. Jeruk ya ana ngono. Ana. Jeruk ana kok. Apa? Jeruk. Latin kiran dhewe jeruk kok jeruk. Lah apa? Lambo aku ora ngerti kok. Aku duwe wis jeruk nang omah. Jeruk kikit kae lho cilik. Oh, cilik. Ana kok tutup gelas. Jeruk kok kaya tutup gelas maksudnya. Ana kok cilik-cilik nek tutup gelas kare ana Jeruk iki bunder kok tutup gelas ora bunder lho. bunder wae ning gepeng. Saiki tak takon nek ana Lho, dak darane aku ki tekan ngendi-ndi. Lah iki mbok dipadake lho. Nek jeruk iki bunder ora gepeng. Lah mula aku muni tutup gelas, kok aku iki muni jeruk. Lah maksudnya kok muni jeruke kaya tutup gelas iki piye? Nek jeruke kingkit lah kuwi du kingkit kok. Panggonmu kingkit apa? Aku duwene yo nek kingkit tulis cilik ngono kae lho, ming cilik kaya talok kae lho. Oh, cak ngono. Ngerti talok ora? Oh, talok. Wih, melining ya kae. Lah iya duwe talok ora? Duwe. Endi? Kowe Raden, Lah apa? ora ndek talok aku. Duwene? Duwene? Meneng wae. Ora duwe aku nek kuwi. Ora sida wis sembrono lho. Aku lagi ngadeg wis ngomong-ngomong kambil-kambil. Aku ki ora sembrono, aku ki nek karo wanita ki serius. Wah, lah iki. Serius? Heeh. Seriusnya piye? Serius nek cinta ya kondo cinta. Lah cinta ora? Aku manut kowe wae. Loh, lah kok manut? Kok manut? Wong lanang kudu duwe prinsip kok ya. Aku nek ditampik ora kelakon, Mas. Ora bakal wong wedok nampik. Aku biasane iki mah do ditekoni kowe tresno aku ora Mas, ngono kok iki ora ya. Wah. Lah iki tak tekoni lho jenengan tresno kalian kula mboten. Oh iya jelas. Tresnane bab apa? Bab antarane Simbah karo Putu. ora, Apa? Lah, karo Mbah Wedok. Kene wae kok arep lunga. kaya aku padake Mbah Wedok ngono apa Aku piye? goleki Mbah Wedok ya. Ndi tok. Ana ra tok iki. Atau ayo dukuh kentir kata undang. Akentil kae kancaku ngetoprak mbiyen kan. Heeh. Anggere dadi lutung apik banget. Oh, men dadi lutung kok bangga. Lah ketok le wangun. Apike nggon ngendi nek lutung ki? Lutung ki nek disawang manis. Weh. Tur nek antarané lutung karo munyuk ki beda. Bedane nggon apa? Nek munyuk ki ora dibuntut, Nek nek lutung? lutung duwe. Masa toh? Ora kabeh duwe buntut. Ora, beda. Lah kok iso lho, kabeh kewan sing jenenge kera apa munyuk apa? Ora ana sing ra ndek buntut. Wis rasa ngomong ke buntut. Lah ngapa? Kowe ora duwe buntut? Duwe dae. Berarti termasuk munyuk apa lutung? Aku menungso. Aku duwe buntut. Buntute Buntute nang endi? Buntute nang endi? Mado dawer-dawer cah cilik-cilik kamu nang ndi to? Dedan kok. Wong menungsa kok duwe buntut lho. Upamane lah wong kur dadi lutung-lutungan kok ya tok ya. Oh, mbiyen aku amal rokae aus koyo mogri ning Klangon ki ngepit jaman semono umprat. Bayare 5.000 digetak-getak. Ya tak ya. Ning hotel. Heeh. Mlumpuk nang.
Ya mlumpuk, maune dhewe-dhewe. Ning gandhe tekan kono ki keju, iki terus mlumpuk. Tegese mlumpuk, tengklep yur ngono lho. Nanging kesel. Sandirana. Lho wong kowe le ngesuk kok aku dikon rono ki piye to? Ha iya. Antara aku nek golek engko. Jane wong mau bengi wae aku ning Temanggung wae. Nggih. Mesti nakoke kowe lho. Sinten? Kuwi. Tenane, Mas. Sore-sore sampai membuat aku penasaran lho. Ora iki serius kok. Siapa toh? Aku po. Pripun? Ridi mawon sing kula ya ora krungu. Muni ngene iki mung kancane Dona Buyawan sing nyinden ming loro, sing ora nyinden ki Tadin, Prastiwi terus liyane Dona nyinden ngene. Kok mboten ngejak Mbah Siono to, Pak? Wah, ora dikon sing di omah e. Wah ya iso. Nek upama teng mriku iso nggo klethik-klethik. Apa jake emping? Apik empinge ro kowe. Oh iya. Ya sing penting kena nggo tis. Heeh. Nyamian. Yo. Ya Tin, iki ya Tin. Oh gedene semene ya ora weruh lho. Aku ki nek gegeden mah ra weruh. Ora ono. Gegeden kok ora weruh. Hah? Ono, Mas. Apa? Kowe ndelok barang nek sing gedhe nek kemajon ngono mah ra weruh. Oh iya. Peteng ta? Heeh. Anek cilik udah ada. Tin. Waduh. Nanti ra weruh semene ra weruh. Saiki weruh ya, Tin. Pemangsa aku kok kan mau mengarep Sulaya terus. Lho, aku ki iki aku ndeder tresno lho. Wow. Kok mah tok kira aku gawe masalah. Lah sakmene gedene nang ngene kok ora weruh iki kepiye? Ya kok tinggo aksi saja. Oh ngono. Jane weruh. Jane tresno. Ya. Ngapa nanti? Nembang kok ngopo kok? Aku kok kamu tinggal iya. Ya manut lah. Kowe ora pengen kok gentenan jak aku ki cah bagus ya kok. Olah gayane lho, wong ra ndek untu ana kok le. Biyen duwe Tin. Lho saiki nanti? Hah? Saiki nanti? Saiki kerep tak sengeni to dodolan dhewe-dhewe. Wong untu kok dolan lho. Untu kok minggat dhewe-dhewe. Nesu kok. Ora kompak ro lambene kok. Ya. Ya Tin. Anakku sing bagus sehana. Dhewe yo. Anakku sing aku ngerti, Seono nangis ya aku ngerti. Aku ya. Arep ngapa? Aku ngerti aku. Arep ngapa? Kayane Lho Mas. Nengah lho. Apa? Aja damang-amange lho. Arep ngapa lho? Jan ana ki geleman kok edan. Ngerti aku. Kono anakku sih terus kowe. Terus? Kan naluri seorang ibu ki nek weruh anak nangis ki gapake aku. Nengah lho Mas. Isin aku. Apa emangnya arep tak nei apa? Nah, anakku sing nangis ya ora tak kei apa-apa lho. Aku ki kon bayangke yo limbuk mau wis dong aku ya dong. Apa? Yo limbuk bayangke apa? Bayangke anakku. Iya anake piye? Ada? Hmm? Ngelak pokoknya to. Mbokne kesel. Tinggal turu. Ora diamiki to. Oh, aku sih cilik anak. Gek kon ngenangin iki. Wes lah isin kuwi ngundang-undang ora. Nek arep mik mbok omong. Iki. Rasa ndedak mlipir-mlipir. Piye? Citraksi. Piye? Ra masuk kuwi, ra masuk. Bagus. Dewi. Ngapa nek ngono ki? Keselak. Besok pinter. Gadekke. Oh, Mas aku isih cilik gadekke, Mas. Jarike mbokku. Terus mbokku sedina ning kamar terus. Ah ngapa? Jarike tak gadekke, Ora jarikan, Joan. terus nganggo spray. Sekarang
melompong ki ora nagih aku lho. Lah kok iso nandi? Ayo iki ora arti ket mau ning kosong ngene iki kok. Ndi Pak Lurah? Sik. Aku ora tak genahke aku kowe karo kowe iki kerep salin bubukane. Oh, sik tak urusi. Lah biasane jenenge lho sik nganu. Ora kok ngono kuwi. Apa? Tolong ngadeg, Mas. Maksudnya? Nek kelingguhan Ora lho. ora ana, Tin. Ah, aku ki wong Oh, Pak Seno ki apikan. Mbok menawa karo Pak Lurah diparingke dhewe mbok menawa. Nandi? Mengko liwat cek. Liwat cek. Pak Lurah. Pak Lurah. Ndi? Pak Lurah Sabari to? Ngomong tok. Kancaku. Oh, nang ngono. Oh, nang ngono. Ikul iki. Nih yo. Penabuh ki nek ora digenahke apa-apa aja kok dhuwit rokoke do meneng wae. Sing sabar jak ngomong caoke. Piro e? Ngapa kepengin? Ora, aku ora gelungan kok. Lah maksude? Anakku sanggulan mesti di sawen. Pengen gelungan apa piye? Ora. Tak silihi gelunganku. Angko liyane ya tak silihi. Gelem apa piye tak silihi ngono aku kabeh nggonen kabeh. Gak Lah apa? malu. Kenapa? Kan aku pria. Ya kalau pengen menjadi wanita, Agak kenapa? aku pria saja yang mendampingi wanita gitu. Aduh. Oke? Oke, yang penting setia ya. Iya, happy. Kok happy? Happy. Yang penting happy. Happy. Happy birthday to you. Heh. Ya. Bintang tamu kagetan niki njur piye? Ha kene iki ming gerong. Iya, ngono kok kaget. Ah, ben kene iki nganggo laras. Yo, ngono kene. Yo. Yo ora apa-apa. Ayo. Ah, iki lho ngene iki lho. Ayo. Oh iya. Gak terus kan. Jenengan saged to. Ora, aku kurang nglawehi wae. Nggih. Mau putra Nuswantara panyune Bapak Lurah ya wis dadine wis
Lunas, wis lunas. Wis di putra kan wis bangun miturut wong tua wis kepenak. Iya. Siap. Ya, saiki ganti Elisa. Ya. Ki ana sing nyuwun gelang kalung sa. Oh ya. Ya. Mongko ra nggo kalung emah. Ya wis diayahi wong loro. Wong loro wah. Iki bintang tamu lho Pak, tumben Ora ora lho kowe kok. Ya aku di wong loro rasa rebutan. Aja do rebutan aku to aja. Wah, wah. Makpeng. Piye? Ning ngono ki piye? Piye? Milih sing ngendi sing kiwa modele? Piye? Kuwi dua model lho sih. Ah iya. Sing siji lemu, to, seger sing siji nek arep padha karo ngepek triplek ya iki. Kadake triplek ra apa-apa. Nek resik ngene iki ora triplek. Gavalum. Mosok ngene iki triplek model Saya tipe- cantik sahabat raya. Aduh, lah kok malah kaya sing ning pasar. Sing nang pasar apa ya? Tegese noko ning pasar ki duwe toko ki. Ana umpamane kon milih-milih endi? Nah, coba. Piye? Iki Seliramu iki kaya sing apa tak takon. nek liyane Mas e ono. Heeh. Bingung. Nek aku ora bingung. Wah. Terus merah bingung. Jajali. Jal. Ke depan? Ke depan aku. Iya. Oke. Kamu ke depan? Bentar, aku mau pose dulu. Siji-siji sik ke depane siji Jadi, sik. sing kiwa apa tenge? Siji kon bergaya sik. Nah. Ngono kan. Weh. Sapa? Elisa. Elisa. Heeh. Ya. Kowe kok ubah wae ngopo to? Ya bentar ini kan Oh, iya. persiapan mau maju. Mbak Ira do nyenengke iki jan. Iki aduh. Ah, pete napa-napa niki mbayung Oke. pete. Wes? Aku ya maju. Ya Lah iya. maju, lah karo aku le maju. Hah? Ya maju dhewe. Ya, Ya. maju ya. Blemblek. Wah. Ye. Piye? Aku seneng kabeh nek iki. Kok seneng Kok njur ngawur seneng kabeh piye? Timbangane bingung, Ya aja bingung kudu milih. Kudu milih salah siji. mau kudu loro. Siji. Kekuatanku loro. Loro entek apa piye? Entek. Tenane. Tekate nggo sesuk. Ya ora entuk. Hah? Apa teh iki? Kok kaya panganan nggo sesuk. Ndi sak? Milih Ini sing sak Lisa. ngendi? Sik iki. Lisa sing iki. Oh, lemu. Kae tadi. Heeh, tatin. Wis gek bareng apa? Rasi do milih iki mau. Rasi do milih. Loh, tak pilih kabeh. Oh iya. Sing pilih kabeh. Kowe nek cara duwe bojo terus arep loro ngono. Bojoe mung siji lho. Aku kuwi milih suaramu ora bojo-bojone. Oh, wis tuwa kok ndek bojo. Ora gelem nek tuwa mau cari cari bojo. golek bang wedok. Aku ki wis ngelingi anak putu. Anak putu ning apa? Saiki ngomong anak putu wis seneng kok. Ning kowe iki do serius ora to? Hah? Lah piye? Piye? Iki lho, Piye? sing tak dadi kok ora jelasi. Kowe iki do tenanan ora? Omane tenanan? Gelem ora? Eh? Gelem ora? Sepenting gelem kan ora rezeki. Iya. Yo cari golek mbah wedok. Ah, mulai mbah wedoke sing endi? Aku. Nek iki dadak aku kasur. Heeh. Kok dadak. Nek kowe, Nek iki dadak aku kasur. Oh, kasur. Heeh. nek kowe iki nganggo kasur. Yo. Pilih ndi? Pilih kabeh kowe jangan ora dong-dong kowe iki. Oh, pilih kabeh? Heeh. Saiki umpamane pilih kabeh sing arep tak ayahi sing endi siki? Mudiar ora kowe. Lah. Ngayahi karyaning luhur. Ayo sing endi sik? Ya wis. Elisa sik. Elisa dulu. Aku gak nek toran. Hah? Aku gak. Aduh. Engko nek turah digunting. Nek toran digunting piye to? Digo nambal nggon dengkul. Kaya jin ya. Ngawur ora. Ya wis kono karo Lisa kono. Iya. Ora iki ben nembang awake dhewe nglimpekke. Oh, ngono tujuane. Jadi begitu. Enggak. Aku nembang terus kamu limpek-limpek ya. Iya, jangan gitu. Kamu sama dia. Enggak. Jadi intinya kamu pilih dia kan? Pilih kamu kan. Lho piye to jare milih aku lho. Kurben marem. Ning jan aku seneng kowe. Oh, ngono. Ya. Aku kerungu lho. Oh, le budek kowe ya. Lali aku.
Asing dapukane budhek tatin kok malah. Lali. Jane aku seneng kowe. Tenan, Dik. Tenan. Tenan? Ya tukoke aku nek jadi nek seneng rono wedoki Apa butuhe akeh. penjalukmu bakal tak turuti waton ora luwih saka 1000 kilo. Mung 1000 nggo tuku apa? Nggo tuku ndok kowe kurang. Alah uyah dimut yo mecucu suwi kae kok. Wis kaya ngono wong lanang bagus-bagus dhewe. Nek arep ngenehi ya utang kancane. Waduh iki kok muring-muring ngopo to ya? Kowe mau liwat ngendi? Kok malah wong kang slupan. Sana. Nggih. Gelang kalung sik. Iya, Ngagem bawa diaturake. mboten Pasino? Ngagem bawa mboten. Ngagem bawa ya ora apa-apa Mbak Elisa. Sidane Men pamerno karo Sehono kuwi pamerno suaramu. Iya. Oke. Deloken iki ya. Rungokno. Deloken. Gobokmu apa? Alah. Apa? Jerengan gobokmu. Telok. Ha iki wis rung dadi bojone, Mas. Nek wis dadi bojone matane. Elisa iki wong radong kata-kata Jawa kok. Ya diharap maklum. Aja muni gobok. Apa? Ya trungokno talinganmu jerengen. Kuping. Lah kowe nek panjenengan nek mbayang nika nggih jerengan gobokmu kupingmu apa ngono? Kuwi nek tantang-tantangan. Oh, tantang-tantangan. Nek kowe rasa nantang tak tandangi kok. Ora paring nggih. Iya. Ngidam kinjeng tangis. Terus apa, Mah? Ayo nyente ngono kuwi. Apa nyente? Nyente apa? Ngegas. Oh, ngegas. Aku jane halus lho nek lanange halus. Ning mau nek aku dibanding-bandingke loro adiku loro. Loro. Iya. Nek tak salepe. Kok jero niate arep nyalep. Lah loro ya, Mas. Sing tak salep sing endi? Kowe. Aku dibangan nek ro iki. Lanut aku. Kono nyalepi kono. Ora. Kowe engko tak popoki ya. Maksudnya dipopoki? Kaya bayi semono dipopoki itu nang popoke ngentek-entekke spray. Tegese ora popok kuwi, Mas. Apa-apa. Tak popoki jamu nggo pilis kae lho. Oh, ana nek arep dipopoki arep dinehi kathok-kathokan kae. Nah, kuwi rasa tak omong-omongke kok. Lah apa? Nek diomongi ngapa? Malu. Punya. Punya malu. Mana lihat malunya? Enggak mau. Ayo. Agawe ru citing kalih. Saiki kowe nek nyoto wong pinter tenan. Iki tembung-tembung iki artekno, agawe rujite galih iki artine apa? Gawe. Heeh. Rujit ning ati, gawe larane ngati. Nah, terus Terus mlanjur rono ya. Ora, sing ngartek. Kene sing diteruske tembangipun nggih, cara bagus. Kon mlayu. Lara apa kang Lara apa kang sinedya? Sakit apa ya ta? Yang di tujuannya. Oh iya. Ngawur ya, Mas. Ya ora kok ya bener. Mosok sakit dadi tujuan sapa sing pengen lara? Tujuane anu ning kuwakan to ditampik lara. Oh, ngono. Ngono mbangane ngomong sah. Terus Ibarat Rasanya ndak nyedak. Entek lali aku bumu. Ora jane piye to? Saiki piye sa? Wong lanang ngeplin-plani lho. Mula klambine diklip apa piye? Ben ngapa? Ben ra lunga. Nek copot klambi? Heh? Klambine tok sing tememplek.
Aku ndak masuk angin aku. Wis ben tememplek kene wae. Ayo Sa, wis aku tak ning kene ra lunga-lunga. Upama munduta Rokmi. Ayo, bahasa Indonesiane apa? Upama mundut Rukmi. Upama membeli. Ha, membeli apa? Belilah Rukmi. yang bagus-bagus. Rukmi iki? Emas. Hah? Rukmi kok emas. Apa ya? Rukmi iki emas, Mas. Ya udu kok ya. Napa? Rukmi iki kependekan dari Rukmini. Dadi membelilah Rukmini. Oh, dadi tuh. Kuwi BMX. BMX ki apa? Pit. Kok pit? Ah, mereknya BMX ono kok. Heeh. Terus Rene meneh. Tertentu tak turuti. tartemtu tak turuti. Wah, jelas aku penuhi. Oh iya. Bakal nukokke Rokmini mau. Ya mbuh dress, mbuh mini, mbuh sapa. Terus Ibarat wong numpak prau. ibarat wong numpak perahu. Ya ibarat naik perahu, Mas. Heeh. Ibarat ya ibarat. Heeh. Lumampah tanpa welas. Lumampah tanpa welas. Lumampah Jalan. berjalan Tanpa. Hah? tanpa welas. Welas. Apa welas? Kasihan. Oh, berjalan tanpa kasihan. Heeh. Hah? Mbok yo. Welah apa welas? Welah. Welah kok. Welah ya. Iya, welah ya. Welah Yang itu yang tanpa jelas. tujuan. Oh. Oh, berjalan Itu tanpa nang kamusku ngono kok. ing madyaning jala nidi. Ing madyaning Jalanidi. Apa? Ayo nang jerone jolo, Mas. Jadi Jalanidi iki segara kok. lah iya rak do nggo jaring kono. Do nganggo perahu to, Mas. Wah, iki goblok ngayal. Pripun to? Ing madyaning Jalanidi iki di tengah-tengah samudra. Samudra. Lah iya kok jala. Lah ada jalan nidi wae. Jalanidi iki samudra kuwi. Wis sesuk njeluk guru bahasa wae mbahane Padu, Mas. Wong aku dhewe ya ngawur, Mas. Aku ki radong. Berarti iki mau intine mancing nganggo Rokmini. Iki ya mancing anu iki. Lah iki mau tak benake mboko sijine sing mau nganggo Rokmini jalan tanpa tujuan numpak perahu. Perahu? Terus iki ning tengah-tengah samudra. Iya, nganggo mini. Temah gonjing Ha iki. anggen jok ning pagulingan. Hatinya resah langsung tidur di pertiduran. Pertiduran ki piye? Tempat tidur. Tempat tidur kok pertiduran. Ah iya iku yo keturutin. Apa iya? Terus kelop-kelop. Ngapa? Ngapa kuwi? Ayo ngalamun. Oh, ngelamun. Iya, mangga gelang kalung, yuk. Weh kene. Pendarane aku ora seneng karo kowe kene. Wis. Aku ya jane gah aku ora. Aku ki yo wegah. Gak mau. Angko retok-etok nek tenan ngono. Tenan ngapa nek tenan? Kowe rasa teruske bojoku nonton iki streaming. Lah ngapa wedi apa? Ora wedi ning mulih Padu aku kalah. Ngono wae. Ayo kok sing urusan ning omah ya mengko le mikir no. Ya wis wah galak iki rose ning omah malah. Lah gepe no. Galak tatin kok karo seneng omah. Kok nang omah ki sak galak-galake ora bakal mangan gogore. Heeh. Loh, nek aku mangan gogor apa piye?
Gogore anak ndi? Tak macan. pangan apa piye ora kok? Modar ora kowe arti pangan tatin. Tenan galak tenan. Heeh. Kowe mbiyen toprak dapukan macan ya? Yo macan brakot kowe kuwi apa piye? Galak tenan to. Olah-olah ya kur kebrakot. Ning brakote untuk siji wae ya. Lah ya jenenge orang brakot nek atus siji. Gak kaya wong kerokan. Brakot kok atus siji ya. Wis jenenge dumbrakot. Kowe rung dong sak meneng ae. Ya aku meneng wae aku. Heeh. Aku rung gathuk. Urung gaduk. Gocekan stagen wae sing Lah dhek cendhek. ora gaduk kuping iki lho. Nah, iya. Gaduk liyane yo. Ayo kur gocekan stagen sing cendhek. Terus apa kuwi? Terus Ora apa-apa lah kok durus ngono kowe kok. Lah aku nek radong nek ya tekon to ya. Ate konmu menjurus kok. Loh, jenengan menjurus ora? Kamu menjebakku ya? Enggak, saya tuh cuma tanya loh. Tanya ini dipandang. Itu kan nggak enak ya. Ya enggak usah dipandang kalau enggak enak. Sehono itu sudah terkenal baik, bagus. Pret. Ora eng-eng. Si ono kok. Ning Bang. senenge pret. Lho, pret ki teh. Kok teh. Teh botol. Sepret duduk teh. Sepret ki soda yo. Teh saka ngendi? Yo, ora kur terpengaruh untu to. Ya, Ya, mangga. terus, mangga. Kalang-kalang sing tak nampa nyelengake Aku ora kaget. Kur neratap. Ora kaget aku. Siap kok. Ae, ae. Ae, ae.
sembah nuwun. Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Ya. Sing dikersake karo penyanyi Bapak Lurah. Ya. Terus iki saka penyanyi Ibu Hajah sapa? Seno layange mau. Iya. Bu Ismi. Bu Ismi, ya Sutarti SH di Kabupaten Sleman. Nyuwun sekar lali janjine. Oh iya. Ayo Mbak Ayu, monggo. Rasa dinyanyekke nek lali ya. Piye? Lali janjine. Ditulungi ora lha aku ki wis ora gedhe wae. Kelemon wis. Lah piye to? Kuru salah, lemu salah. Piye-piye mergo salah. Nah, rewel. Heeh. Iya. Nggih, sugeng dalu Pakde. Sing ngundang Pakde kok iki tok semene iki. Ha ya ora apa-apa, ya wangune kok ya. Lah kok nek Mbah ketuan. Ketuan. Mongko kanggone sing enom ta? Ha iya. Kok ciding-ciding apa? Apa ta? Oh, ngetok kalaline. Ora ranono ya. Iki mbiyen sing saka aku to. Endi? Iki. Oh, iki saka kali kae. Ora. Lah endi? Kowe turu to terus tak lulus. Terus tak kekke kowe. Nggone sapa iki? Ambo. Wah, Aja cecak lampu. lah ngapa? Leleh. Wah, iki meng jenangan to. Jenangane bubur. Iya. Ya. Mbak Ayu iki saya seger. Ya alhamdulillah Ayo disyukuri ya. Aku cilik wis tak syukuri kok. Lah kok cilik wae to? Asuk ra yo gedhe dhewe rasane. Sing penting dopeni sing apik-apik. Lah iya. Mati gedhekke apa piye? Heh? Ati Ora, kita Mas. piye? Ora. Lah ngapa? Wis apa enenge wae. Lah nek kuruke ketok ora seger. Hah? Heeh ya. Aku dukai duduwe. Kaya mangan soto. Nggih. Lambine tengkelap. Aku anggere bengi iki mah do dijurus-juruske. Cah nom-nome mumet e. Teruske piye? Nek mongko aku cah geleman e. Dadi mah repot dhewe ta aku. Oh iya. Takoni Ayu iki lho dijuruske piye? Teruske piye? Tegese ngendikane iki Heeh. kok kaya mlipir-mlipir. Mlipir nandi? Nang tritis. Ya ora galak-galak ta ya. Ora galak saking bengepe. Yang malah jonggodo simbah. Ya ora apa-apa, Simbah lucu kok ya. Simbah apik kok ya. Aku ki seneng lho karo sampean Pak De. Ya kudu lanang. Belum apa piye? Nah ya nek seneng Hah? kayak boneka kae. Nek ya ker bonekane karo ndil-ndil. Ora lho, le lucu kuwi lho. Ora lucu nek iki. Hah? Ning pancen ya wis bentuke ngono kuwi. Oh, bentuke ngono kuwi. Nek tak geretke apa piye kok digeret-geret lambe. Oh. Lah ya ki nggo ngene iki lho, nggo obah-obah. Kok rada gedhe sithik saiki no. Hah? Apane? Apa nggerbini kok kowe? Apa ta? Ora. Iya diakoni pengestune ya. Oh, nggih. Iya disyukuri arep tambah meneh. Lu tambah meneh Meneh piye? piye to lagi Ya? pisan iki? Lagi siji iki kok. Lah engko ora tambah gedhe to, Mas? Oh iya. Lah iya tambah saya umure tambah gede. Nah, ya wis kuwi jenenge tresnane bojomu wis iso kakon, iya ta? Ngono kuwi tak pujekke. Pujake piye? Ning aja tiru bapakne. Hah? Lah ngapa to? Aku plorak-plorok ya bapakne. Lah duwe mripat kok ya ora. Iya bener. Wis ki arep nembang bareng apa no. Lah sampean Iku ngono. ndak malah kedawa-dawa. Aku ki cah Iya. Cah apa? sensitif e. Wis meneng to. Kowe mesti mboko anggere nganggo tumbak-tumbak. Simoban. Mangga. Iya. Dina Minggu Turut ayah ke kota. Apa? Kudu kuwi. Apa ta? Iki enake katin iki lho. Oh, piye ora tresno kuwi? Urung-urung tak blonjo. Oke apa ki? Nah, kok Ada.
Bayaran. Asik. Pak Sehono. Terang anak dhewe kompak kowe entuk aku entuk ya. Heeh. Kowe ya kompak rasa. Piye? Lah yuk nembang ora tok kei piye? Piye? Ya mengko Mas. Putune ndi? Nganggo etika. Hah? Piye? Ora apik to weruh wong akeh. Ya engko nek ning mburi wae. Nek kelingan. Ya engko tak eling. Iya wong wis sepuh iki kudu dielingke. Wis ana kok kelingan. Nek sampean medhun tak tututi wis. Hah? Tak tututi. Mbok aku munggah wae luwih nututi munggah. Munggah meksun. Lah kok bar iki sampean mudhun to? Ah tak tututi. Ayo engko nek wis ya. Oh, aja nganti ngerti ya. Ora. Ak dhewe lho wae wong. Tur karo dolamur kok ya ora apa-apa. Lho jaremu plorak-plorok. Ayo mergo ra anu kok. Halah Ayo gejala PC. takono ayo iki. Anggere karo bojone rak kene wis aja ngono kuwi. Kowe iki ayub-ayuben. Lah iya tangi turu rak ayu bayu. Ya. Arti bandem aku. Tenang, tenang. Tumbakmu isih nang nggonku tenang. Tombake diapakke? Kon ngene garan. Oh, lah ra ana garane apa piye? Ambo tekono bojomu kok. Ah tak garanane. Hah? Tak garanane. Ra aku njaluk sing 2 meteran kok. Lho, tuh banget. Lah nek tumbak dawa nek keris sendra. Oh. Radong. Ayo. Ya aku kan ora ngerti bab ngono kuwi. Ayo mulo ya radong ora ngerti kok. Kowe watuk apa wiraswara? Lah kok sapa-sapa mbok ruwi iki piye to? Mula aja udan-udan. Udan-udan ya mangan es. Pilek to? Aku jak nek bengi sapa-sapa tak ruwi ya. Le ramah. Nggih. Nggih, Bu Wakil. Ya. Yen sewu le Bu. Isin aku. Wong tuwa kok rig-rigan. Ayo nok. Kang Tanti. Ngapa ora lagu sedih kok? Ketularan pilek. Oh, mula ora mangan es. Waduh, lek iki Udan-udan mangan es. pilek to. Ah, milek to. Kalah prenjak. Wangun tenan iki. Esuk rekaman dhewe ya. Ya, aku mbok jak rekaman. Wong loro wae. Nek rekaman kepiye ta? Hah? Ning endi? Nang jero kotak. Nang jero kotak. Heeh, kowe studio. Oh, studio. Wong loro wae ringane cangkem bae. Cangkeme sapa? Cangkemmu. Lho. Ayo cangkeme dhewe. Oh, digameli dhewe. Oh, basya karo anu. Oh. Dang tulung tak gendang gleng nang gleng. Kowe iki nendi to, Bu? Lah piye to, Pakne? Lah, kowe gak saya kentir awake dhewe. Enak. Ya. Tina muni ngaya Andel ora. Pripun? Kaya ana wong ngarepe gayenge kaya ngene kok ana wiyaga sing ngantuk natap mic. Gak kenang apane? Janu sik ngethuk ae lho. Kaya ngateke dhewe meneh. Lah kok dadi monyong semono. Wis apa. Angger ora dilek ya. Wis akeh. Kerjake kurang istirahat. Weruh mik terus dilungup. Mbok yo ngateke bar limbukan yo. Yo. Sesuk arep tak dapuk kok iki. Sesuk arep tak dapuk kowe wong loro persis tenan. Si Ayu ya persis jaman mbok perenjak mbiyen, kowe sampean ya persis Basya. Iya. Dadi esuk metu wong loro tek kene iki wis ana adegane. Ya.
Adukane piye, Mas? Roman. Romane kowe anu roman ora tau roman kok. Kok mung ngarep roman wae. Aku kan penuh kecintaan, Mas. Oh, akae ngomahku ana wedhus wedok nek gelem. Hah? Ra mau wis loro. Kok dus kok wedok to, Mas? Nek dus ki nggo wadah snack, barang ki dus to, Mas. Wah, wedhus to? Aku seneng aku. Dus sak dadi wedhus. Ha iya. Lucu ta? Lah iya. Inte Apa sapa sik lanang? sampai inte kala. Oh, nek sing lanang jenenge sapa? Sampai. Sampai. Piye sampai? Ini lho In. Kok in Awake dene pamulangan iki. Heeh. Kowe kok le turu kok njejeri aku terus atase wong lanang kok nguyel-uyel aku to. aku kademen. Heh? Kademen aku. Oh jaketan. Tukokno. Wis gak nembang Inte. Ae bunek anggrek. Ya. Jebang mong lali janjine. Na. Anane picir semaya. Gampang. Oh pinter. Kleru. Ora apa-apa. Tegese gampang ki cah pinter. Ana wong bodho mesti ora iso, ora gampang. Berarti kowe bener. Yo, Piye? ayo pinter. Ya. Wong gampang kok. Yo. Pinter. Aja ngungkurke, ngono to gendinge pangkur. Golek alasan ngandir-ndir ngedukur masuk 150 ora masuk. lah kok sampean kok weru-weru ta Ha weru wae ya kur-weru tok kok. ya sampean entuk Ora apa-apa, nggo persiapan. heeh Sok nggo tuku grita. sampean ngene ora Aku malah ngenehi piye? lah piye to nyangoni Gampang. ah Bab sangu ki gampang. Wong ora lelungan kok sangu ning kene wae. janjane Ya. Ayo ora lali kok njur len joget. Heeh. Lagi hamil muda lho. Iya. Alon-alon. oh iya alon-alon Pokoke kesehatane dijaga. Ya. ya Sak tekane nyanyi. Heeh. Tekane lagi 150 ya ditunggu. tunggu apa Tunggu dulu. Iya. Ya. janjane kowe ning Matur nuwun. Hati-hati ya. Si Dotok sangoni ora ayu. Ora. Si Dotok tangoni ora. Ora lelungan ning ndi. Apa? Ora lelungan ning ndi ndak malah nggo jajan ae, nggo tuku es pilek kok.
Linggo. Ya, matur nuwun nggih, Pak. Mugi-mugi lancar rezekine, Amin. panjang umur nggih. Kuwi akonku. Ayo matur nuwun karo Mbak Siono. Endi sik? Matur nuwun nek kok dhisik. Matur nuwun apa? Waduh, kok padake cah tipis dagelan laris e. Nah, Iya ana dik 100 engko esuk-esuk dadekno 200 ya. Emang aku apa? Isine malah kur kertu nama. Iki kartu nama oleh ngesaki mempeng. Lah yo tak entril-entril. Walah. Walah Ude Cahya Jati wis tak omongke rasa kaya ngono. Iya kirim nawala mrene Ude Cahya Jati. Candijo, Candi Keblak, Bokoharjo. Berkualitas. Iya. Harga standar. Nah. Ana sing bulanan apa harian, Mas? Kayu kok bulanan harian ngoprok cengelmu apa? Kok mriko nu damel kursi nawa, Mas? Oh, iya. Artine nek ya peseduluran kan ya itu. Ah mbok ayo digolekke dingklek sinden iki lho. Kowe rong dene yuk. Burung, ngono aku rusak. Lah sesuk nglingguhi semprong wae. Sinden nggak nglingguhi semprong. Sekompreng iki lho. Sing biyen nek dienggo daden mak Engko ireng. ya ora. Engko ireng engko ya mah. Panglengko. Ayo lenggah. Wis. Wis. Wis ora. Ya, Mbak Ayu. Ayo ya. Iya, diurutke wae no. Iya, wis jam 1. Alah, Santai kurang wae. jam loro. Iki ki lakone Bagong bangun desa. Iya. Iki engko anggere bataku kecekel, semen kecekel. Terus tukange wis kecekel terus bubar. Oh iya. Syukur bayare ya. Aku wis matur lho Mas Ino lho. Nggih, pripun? Lakone kok nyuwun niku meneh to Mas. Ngene iki lakon karangan kula. Pun boten napa-napa. Oh iya wis. Ya ora apa-apa. Ah saiki sing katur para pamirsa sing terakhir iki ana pamundutan 3 amplop. Kita tampilkan. Ya. Bintang dari segala bintang. Penyanyi dari segala penyanyi dan juga lelembut dari segala lelembut. Aku ora muni lho iki sing muni kowe lho. Ibu Prastiwi. Ya, ayo jumenang Mbak Prastiwi, ayo. Ya, yo. Nah, wis. Saudara. Ora ngopo-ngopo. Kene rawani bareng karo Prastiwi rawani kowe. Wah. Pepundenku. Pepundenku. Wong umure wae padha kok pepunden. Ning luweh ning nggon seni sikik kene kok, Mas. Oh, sikik kono. Heeh, ya ora apa-apa ya wis dianggep pepunden ora. Sinten mawon sing sapa wae sing nyuwun? Sokeh yo. Ya kene kakek aku. Apa? Pak Sutarjo Kades Tlaga Adi. Ya, Mas Seno Ketingan. Ah, kuwi Mas Seno barang. Heeh. Dudu Seno kowe, nek kowe ora tau ngekeki. Aduh. Aja sok. Ya wis nek kowe muni ngono ya ora tak kei tenan. Ora den ngekeki bendina ngekeki. Ah, ora molak-malik kok. Jaluk ngapura. Ah, njaluk ngapura apa ora? Wis nek rasaku ngenehi engko tak nehi. Kapan kena dalang lho. Apa? Ana saweran ra dikai sindan kiter nganune. Sapa? Dalang kono. Ngedalang endi? Dalang toyan. Ada. Kudu kuwi kok. 50-50 ya. 3 amplop iki isine mung nyeket-nyeket. Dalang kok perhitungan. Walah, no Seno. Wong isine ora 50-50 kok dia. Walah, kurang sugih tak tambahi 150 rasa cerewet. Jebule sing wani-wani mah entuk dhuwit. Nek karo kowe kudu nekat e. Sing sopan malah ora. Kandhane kok nang kene kudu musime ngono kuwi. Mbok ya ora pelit-pelit. Ah iya. Kaya wis tak sandangi barang kuwi penabuh seragame anyar lho iki padake. Kaya keramik. Kamar mandi. Kandha mengkurepno didak-idak wae. Ya aja ngono kok. Wis, Pokoke seragam ki ra eneng sing apik.
mata kuwi ra ono sing apik. Sing penting seragam iso kompak kaya keramik. Kayak sindene nganggo apa jenenge iki wadah banggula barang. Ting kerlip lep-lep. Iya. Ngono ya wis ben. Ah Prastiwi kok dinai lep-lep ya iso ra wangon wong tuwa. Kudune plentrong. Atos kae Pras. Mlontrong go mlontrongi manumu iku. Kempit mau. Kowe ngomong apa kowe? Modar ra kowe. Jaluk dikempit po kowe. Letak tunggu. Geleman. Wah, kowe iki tak ajeni je malah mendeliki. Wis nyanyi. Ora ndemoki ngono kuwi. Wis iso apa kowe ditemok? Wong kok ditemok kowe kok ora iso. Ayo, rawani kowe bocah iki. Ayo wani ra ditemok iso apa kowe? Sok nang dalan ya. Dolan endi? Dolan endi? Senengamu kali urang ta? Apa ning kalurang? Golek sapite. Sapitmu ya serah majas. Sapit urang. Sapit urang nggo nunda kae. Sapite si ana piye yo? Piye? Isih majas apa sapitmu? Wis ora landhep. Dene mung wis ketul gleleng. Wah, jan mirang-mirangke. Mbok yo nek wis tau ki ra usah diomong-omongke. Ngono ki rak merendahkan martabatku to. Wis dienggo dhewe wae. Heeh, iya. Ya nyanyi apa? Ya mangga. Nek turu apik Prastiwi. Pripun? Nek turu kabeh dibuntel awake. Cangkeme dibrangus, matane ditutupi iki. Aneh kaya lemet. Atos iki. Menungso e padake lemet. Engko anggere ngolet kae kok jemik. Lemet saka telo. Ah iya. Telo diparut nang gula dikukus buntel kae. Sing jemek apane? Lemet. Ampun. Nggon aku garing ya padake jemek. Karangjak ora trocoh kok. Mangga, yo. Dadi di jogeti saya ana men bingung. Ya, mangga, ya. Kok ana sing ganjel? Kuwi bitinge lemet. Ini ya jogeti Prastiwi ya hancur kowe. Hancur nek iki. Modar. Polahmu kuwi lho. Kedabikan. Biting kok bunder, Pak? Kok bunder? Apane? Bitingmu. Jare ketul. Iya. Sabtu penita. Ya, awas.
mari luput. Arep adu bathuk kena dada. Mergane ngopo? Kowe cendik. Ngopo? Jelungup. Ya. Ayo. Piye? Piye rasane? Kerduse kecer. Tak nggo ngono-ngono. Iya, apik to. Apik ya jebule. Oh iya. Prastiwi iki ora rumangsani Isih tuwa. energik arep sepuh kae. Arep tuwa ning isih energik. Sehat. Tuwa kene munggah. Heeh. Kene ngisor saya tuwa. Ha malah kompak. Iya, mangga. Kinor pensil. Alon wae. Kena ning kethok kuwi lho. Tua-tua do masaya kentir rumah saya. Mengge-mengge, pasti mengge-mengge. Ora, sabar. Rasah mikir warna-warna. Ora kok aku ya. Sabda pendeta. Mempeng ya. Duitku jaluk dalang eneh. Sing 150 nggo tuku anduk. Ngopo? Aku lap keringet. Sing 150 nggo pernapasan. Nuwun nggih Mas Seno. Nggih, sami-sami. Dudu Seno. Sami-sami. Untuk kowe. Kowe wong util kok. Cilaka. Diterimake mawon. Ya ben. Tane ya cedhek kok. Ha iya. Oh, tak. Sawat cempala sisan kowe. Ning upamane diparingi jan lomo tenan. Ora udel ora apa-apa. Wah, Aming dunake udele kok ora kelong apa-apane. nggih leres pun simpen, Mas. Ha iya. Bubuken ya men. Caca muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Hidup nyomangolon caka wadanani rombranang ing dados kula dipun paringi pelemper tangga jiwa jambu dipun nirmala ning bapak kudu nyembah kalih sampeyan. Iya, pancen mengkono. Bapak kudu tata krama karo sampeyan. Iya, pancen mengkono Bagong. Mula matur kelawan bapak kita. Lamun Semar gelem nyembah lan tata krama lan panjenengan ulun bakal paring pelemper tangga jiwa lan jambu dipun nirmala kelawan jeneng kita apa kawan Bagong. Piye Pak? Wis nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah. Aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja Pak, wis. Tinimbangane aku ngasorke derajate bapak. Tinimbangane bapak ki harga dirine tak ijolke karo 2 buah daharaning para pepundhen utawa para dewa ya kuwi pelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Wis rasah.
rasa bangun desa ora apa-apa. Bangane aku ngedol karo derajate bapak. Bangane aku ngedol karo harga dirine bapak. Ming supaya nyembah karo Bathara Guru ajare bapak iki kakangane Bathara Guru. Nek bapak ora nyembah, bapak ora tata krama ki wis sak trepe. Malah justru Bathara Guru sing kudu tata krama karo sampeyan wong umure tuwa sampeyan. Ning nek wong tuwa kon deku-deku ceciklu nang ngarepe sing enom, aku ora ikhlas, Pak. Aku ora ikhlas. Bapak aja nyembah, aja tata krama karo Bathara Guru, bapak ki luwih tuwa. Nek ana tantrimane Bathara Guru, aku sing tanggung jawab. Bagong, kowe mau ora njaluk aku supaya nyuwunke pelem pertangga jiwa lan Jambudipun Nirmala. Heeh. Lah iki wis tak jalukke wis kelakon wis ana syarat-syaratane. Ning aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ngene wae pukulun nek upama dijoli bathange gareng entuk ora? Ya truk mulih ya truk. Lah ngopo ya? Wah aku jan keloro-loro terus kakang nek kok diar digatekke bathang arep ijol bapak iki anggepe kok menungso ra tenar nemoni lelakon apa ya kowe? Lelakon sing apik. Kon ngapake cah iki? Ijabno reng. Wis. Ijab-ijab dengkul murah. Mboten bareng. Nek pukulun tesih kepareng badhe nyuwun srana menika taunana windanana kula mboten ajeng ngiklasake. Ewa semanten paduka pukulun mboten kepareng maringaken pelem pertangga jiwa Jambudipun Nirmala. Sampeyan mboten ngerti to, kula niku bekas maling. Dadi kula nek nyolong pelem pertangga jiwa kon nyolong Jambudipun Nirmala. Nek ra tak yok sakwite rontok kabeh aja dundang Bagong. Lho, yen ngono kita malah bakal wani gawe rusak kayangan. Ora perkara gawe rusane sampeyan duwe syarat kaya ngono kuwi syarat sing tidak masuk akal. Saniki sampeyan ngendika mawon, Bagong, kowe tak paringi pelem pertangga jiwa Jambudipun Nirmala. Ning aku njaluk ijol apa? Ning aja harga dirine bapak. Arep kula niku diitung Bagong niku sing paling wani karo bapak. Ning kula niku sing jaga karo martabake wong tuwa. Apa, Gong? Martabak. Martabak. Kowe ora ndek martabak ya, Pak? Ora. Sosis duwe. Raine wong tuwa diobok-obok ora. Sak penake dhewe. Kon ngaten mawon. Saniki sampean mboten sakokean lenggah teng mriki. Sampeyan mangkondur teng kayangan. Mangkondur. Pelem pertangga jiwa kon jaga dewa sing saoke-oke. Nek nganti kula ora iso nyorong, malah dene kula disebut X narapidana. Ameng sebut nek narapidana kok banggane ora jamak. Ajake penusukane, penusukan apa? Nyepeleke ora. Bagong malah semune kita wani karo panjenengan ulun. Mboten perkara wani. Nek sapa wae niku sing arep ngendhak derajate bapak, kula sing ora trima. Ora aja kok menungso. Dewa arep nyanyah-nyunyah karo Bapak Semar, kula ora trima. Yakin kula ora trima. Sumpah ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau ngluluske siswae kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapot. Kok malah sampean klitian nang kene. Sesuk murid nek do tampa rapot arep do nampa apa? Kok ngono kok guru? Gong iki dewaning para dewa. Ora wedi aku ki gentone para gendro. Nameng ditandhi karo dewaning para dewa ora muntir. Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong, sapa ingkang wani karo para dewa, papane bakal tak besmi. Oke, ora masalah. Gong, dibesmi iki diapane? Embuh. Petok. Dibesmi iki diobong. Lho, lah tiwas muni oke aku. Wah, ya ora ngerti kata-kata kaya ngene iki. Lah kok dadi sampean arep ngobong karang anu ngendi papan padunungan kula pring apus. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis temu mpuk uwe mangobong. Nek sampean arep ngobong padukuan pring apus padha karo sampean arep gawe kapitunaning rakyatku. Awi duka.
dukuhing para dukuh iki aku. Nek meng ngumuk dewaning para dewa iku ngopo? Iki dukuhing para dukuh. Rumangsane ketuane dukuh sak Karangkadempel. Iya, Pak? Heeh. Mangsane arep ngobong karo rakyatku, wong sing tanpa dosa, asaniki tak walik. Dewa macem apa kowe iki? Kok arep gawe sengsaraning para kawula? Jare dewa, jare iki menungsa iki tumitah nyembah para dewa. Berarti sampean iki sembahaning para titah. Ha kok sampean mentol ajeng gawe kapitunaning para titah? Hah? Weh, lah njaluk dunek-unekke wong iki. Wis malak. Wong urip kok malak. Malak apa? Wong sisi kok tangane papat. Ayo, kowe mesti dobel-dobel kowe ta ya. Iso ngayahi wong loro kowe mesti. Kurang ajar arepan kowe ya. Dewa sing kurang ajar kaya ngono. Kudune siji-siji. Ngono kok loro-loro ora, kancane ra domane. Mula seger temu. Tak siji kok papat. Aku ngerti maksudnya kayak itu. Ayo aku ya ngerti. Ini Bathara Guru mesti ora ngerti. Bathara Guru ki piyayi alusan kok. Pon kecobong. Ayo, sadurunge sampean ngobong, pring apes. Sabar, Gong, sabar. Mangkel aku iki sonku ora kaya biasane kok. Wis. Rumasaku suaraku kaya ming nang kontrol iki lho, Tru. Aku iki ming pertemuan karo bapak kok nggawa sound system. Ayo sirku iki men gleleng e. Tak sewake to sistem barang e. Bulkit mau ora penak-penak. Wis. Nah sampean arep ngobong Karangkadempel kula sing ora trima. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Kawula ajeng kula ayomi. Ajeng kula ayomi nganti tetes sing getih ingkang pungkasan. Metu njaba bakal tak coba kaya ngopo kekuataning Bagong. Piye? Metu njaba. Kowe Bathara Guru sinambi sosialisasi kabeh. Heeh. Kok sosialisasi kabeh piye? Metu njaba supaya ora. Ngono. Oh, celeng tenan kok cah. Dewa kok dak jok omongan kaya ngono. Ora meh metu njaba, nek kula tau tuku pil-pil tak doko sanggon-gon, pil totoli pitike ora ngendhok. Lah. Ora ana sangkut paute kok sapenake dhewe. Ku iki dagelan, kudune le metu kok gara-gara. Oh iya ya. Saiki ora gayeng ya, ora gayeng kok ya. Nek wis aku takon karo kowe, Gong, anakmu pira? Kowe mampu mangsuli 16, kok ora kabeh. Aku tuku pil ngono kuwi kok penonton duer. Aku Bathara Guru kok ditawani pil. Aku iso kebablasan nek ngomong. Pon, kula tunggu pripun karep sampean? Metu njaba. Mang medal sih, mengke kula nututi karo sampean. Kendel ya kendel. Ning nganggo duga-duga. Wani ya wani ning nganggo etung. Aku ki ngerti nek kowe ki wong pancen wong dugal kewarisan. Nek muni bener kowe ki ora sapa-sapa ora wedi. Ya ngono kuwi pancen apik. Ning sing tok adepi sapa? Iki mau Bathara Guru. Wis ngerti. Rasa tok cethake. Apa aku ora entuk wani-wani Bathara Guru? Kae sesembahaning para titah. Sesembahaning para titah kok arep ngobong dusunku. Apa kuwi patut diajeni? Kowe kalah karo Bathara Guru, durung karuan. Manut dalange. Kandhani ngeyel, ora ngeyel mah. Lho iki nang kene iki filosofine wayang iki nang kene iki. Kudu do gatekke. Mula aku muni to. Urung karuan aku kalah karo Bathara Guru. Manut dalange padha menungso semenake iki eneng dalange, Pak. Gusti sing gawe jagat. Mula apa tumindake iki aja tok pasrahke karo sak pepadaning urip. Kowe takon aku tumindak ngene iki bener apa salah ya? Terus kono
kancamu muni salah, kowe dosa kecemplung neraka. Apa dhek iki ponakane sing gawe urip apa piye? Pasrah bener iki pasrah karo sing gawe urip. Bener luput ki sing gawe jagat sing nemtokke. Ngono lho. Paham ora wae? Wah, tuwa meng putih rambute tok. Cukur sisan. Budhe mben bapak tok terke cukur to, Pak. Terke wong. Takon muhake. Ora dadi rambute brodol. Caidan rampung cukur aku ngilu kok gila dhewe. Cah kok kewanen tenan. Ngono. Dadi kowe kudu gagas arep meng adegan sak sembrono ngene iki ning nek dipikir akeh. Piwulang-piwulang sing luhur, piwulang sing becik, piwulang sing apik. Contone Bathara Guru ki mau dewaning para dewa. Ning kae dudu sing gawe urip. Kae meng utusane sing gawe urip. Mula kedunungan salah, kedunungan luput. Lho bener Bagong Reng Wah. Ngono ya pancen. Heeh. Kaya to aku ki arep bangun desa. Ming sabagong mbangun desa. Mula ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Oke-oke wong saiki do ngembe karo sak pepadane. Wis, coba wis. Ana tanggane arep duwe rasan-rasan tuku lemah. Nek sing wong ora seneng terus ngrasani, gua arep tuku lemah yo ngombar cengele wae. Mangane sedina ora ganep ping 3 kok. Nah, wong sugih karo orane wong ki aja diukur karo kahanane. Kadangkala wong sing nang Karang Pradesan ki malah sugihe ngungkuli karo sing nang kutha. Sugih lemah, sugih Tegal pirang-pirang hektar. Ning ora tau muk. Tegalku semene, sawahku semene hektar. Beda karo wong kutha njajar mobil ning ngarepe dhewe. Pirang-pirang digarasekke dhewe. Wancine pajek ora iso. Ha ya wis piye. Ngono kuwi dijukok. Wah, kowe ndelok wayang mung ndelok gayeng tok. Amangar gayeng tok nanggap campur sari sak dagelane. Ora gayeng ora jama-jama. Di sini ini yang perlu diperhatikan, Mir. Waduh. Mir. Wis ben ora apa-apa. Ngono lho. Aku ki kadang kala ya dadi wong sing duga, gleleng nek omong traca. Saru traca, sakepenake dhewe. Ning kadang kala nek iso methek sari patine omongane Bagong ki ada juga yang perlu di apa ya namanya? Saudara-saudara diikuti. Oh, ngono ya, Kang. Aku wani karo Bathara Guru kuwi ora wani karo Bathara Gurune, ning wani karo sipate. Lho kuwi ya perlu diteliti. Kadang kala ana bocah wani karo wong tuwa, dina wani karo wong tuwa. Aku ora wani karo sing bapake kae, ning wani karo tabiate karo bapake kae. Wong sing tuwa sing seneng suwiyah-wiyah kae kudu dielingke, nek ora dielingke ndak arep sapa-sapa didak cengele. Ngono kuwi, Pak. Mula aku ki ngangkat Bagong sebagai kawula cilik sing wani karo para penggede-penggede. Ini menjadi suara rakyat lewat pakeliran. Ngono lho. Nek ora wani ana sing bengok ta bengok, aku ning ditanggap. Ha iya. Ora ditanggap nek kon bengok-bengok demo ya aku iso dicekel. Nek ngene iki kan aspirasi, suara aspirasi rakyat yang lumantar Bagong. Ngono lho, Tru? Paham ta kowe? Paham. Pinter nek kowe. Sing kaya kelinci kuwi lho, gedhong ra kuwi. Ya bali ya, Truk. Kuwi mau ngejak bali ora betah kok. Lara-lara atiku, Truk. Aku nek ora betah iso setruk tenan iki. Bagong ngomongane wis. Lah terus kae Bathara Guru piye? Ora usah do melu-melu. Tandangane. Tandangane, Pak. Mati urip, bejo cilaka, sugih miskin. Tak pasahe karo sing gawe urip. Wis tak tandangane. Bagong nek kowe mati piye? Pendem rasa kuwatir. Pendemen rasa apa? Ora apa-apa wis aku tok slameti tekan nyewu aku seneng kok, Pak. Ora usah perlu kelangan aku. Aku wani mati musuh dewa ki mergo aku mbelani karo kowe. Iya, ya. Wis sak. Ya mau titip anak-anakku dopeni. Mati kok titip. Apa men titip rokok tok? Ya ora mungkin to ya. Aku titip anak-anakku, tak belani Pak, aja kuwatir. Aku ya belani desaku, Pak. Desa iki bumi wutah getihku. Desa iki aku urip nang kene, mangan tanduran nang kene, aku ngombe seger banyu desaku kene. Nek iki ora tak belani, sar belani sapa? Ini bumi tumpah darahku. Ngono? Tak
Atoi Pati. Sapa sing arep ngejeki desaku? Sapa sing arep ngrusak adat budaya desaku? Sapa sing arep ngrusak katentremaning desaku? Ajange ning dadane Bagong. Wah, heroik. Heroik. Heroik apa? Heroik iki pahlawan banget lho. Anggemu aku taman makam pahlawan. Udu kuwi. Maksude kowe iki omonganmu iki kaya meledak-ledak. Atonya. Kang yang meledak sumbune ngendi? Nah sumbune kuwi nang isor kuwi ora. Kok dadi sumet. Sumet ya bongok-bongok tenan. Ha iya. Wis ngono wae ya, Pak. Ayo, aku tak metun Jawa tak methoke Bathara Guru. Lah aku kowe tak setelke video limbukan ya, Pak. Oh iya. Ayo kowe kemengkari nonton kaya ana CD VCD AB. Wow. Tulisane WL Klasik. Limbukan bintang tamu Elisa, Tatin dan sinden-sinden warga laras. Karo ngisor dhewe Sehono. Iya. Tak setelke tak tinggal perang. Ora sampe melu ya. Ya. Engko nek manteni nggon abing-abinge dipejet. Nggon abang-abang. Kuwi nek dipejet biasane sok yong ngono. Terus metu macet. Nek anune metu apa nih? Kepingane metu. Petro sing wis tau nyetel VCD ya, Tru. Wis. Duwe ta Tru kowe duwe nang omah. Syukur kok pasrahke Petro nek mateni ya. Ya. Nek gareng cetok ra iso ngomahe elek banget. Ya Tru mulih ya Tru. Ya mulih terus. Aku kok keloro-loro tenan ming VCD kok ora kuat tuku kok dadi diece karo Bagong aku. Ya Tru ya. Engko nek wis dipateni anu di apa jenenge cop-copane dijabut ndak listrike ndak boros. Ya. Mergo aku listrike nganggo pulsa. Oh iya. Kae wis nyuwara nit ngono Tru. Oh iya. Nek nyetel tukokno pulsa ya Tru. Wah. Ae padha karo ngebot-boti aku. Ame nyetel penganu kok nungkoke pulsa. Ya. Heeh. Engko dicopot ndak boborosi listrik? Ya. Aku akon kowe mergo kowe ngerti carane nyopot listrik. Nek gareng ora bakal iso wong omahe nganggo sentir ya. Beng. Kowe iki ora sopan ngono DC adine ngene kok nesu. Ora. Bangeten kowe. Kere ya tak sandange dhewe. Nganti ora ndek listrik domongke nang kalayak rame. Ora ya larang kok ya. Lu wong tanggo nganu apa jenenge iki ngragati anakku mane nggo bayar listrik. Reng. Ning anake nek sinau rak ya bingung nek ora ndek listrik. Ngau senter. Senter sing tanggo golek kodhok. Kan iso terus talekke nggon bathuk karo maca. Aneh-aneh. Wis kono, Pak. Ono masuk ono. Nek arep nganggo salon sing men karo plus digathokke men karo plus ya, Pak. Terus ngerti ta, Terus? Ngerti. Aku ora ngerti. Aku ora ngerti salon. Sabar. Ngono ya. Aku soalnya nek dagungan wong ra duwe tur wong goblok ki mangkel aku, Pak. Wis ngono ge mangkel, Pak. Iya aku tak ndelok nganggo tembang-tembang to komplit. Warga lara duwe El Klasik komplit. Nganggo kendang sing dimiringke kae. Wah, ora meng sing miring ora meng kendange. Sing ngendang wae miring. Apa Pak pokoke? Nyetel engko men kari goleki nggon set A set B. Waduh. Engko men kari mejan nek arep kepengin lagu Kelinci Ucul ya nomor 2 ya, Tru. Ya. Nek arep kepengin Gelam Kalung ya nomor 4. Ya. Nek arep kepengin Grajakan Cara Banyuwangi sing B. Oh iya. Aku weling karo kowe mergane gareng ya ora bakal ngerti. Wong gareng angka ora iso nulis kok. Ya. Aku tak mangkat maju nang pabaratan. Bapak men nyetel CDB. Ya. CDB. Ngono ya, Pak. Iya sing ati-ati ya Bagong. Ning nek kalah aja dipeksa.
Aku ya ora bakal mentolo karo kowe. Nek kowe ora iso nandhiki para dewa kowe mlayu ning bapak. Siapa ya saiso-iso tak tandangane engko dadi kira aku ki wong loro saudon telu saurupan.